Oke, bolo ya. Bersama saya lagi Sahrul Munif 13 ya. Iki piye bolo ini? Arep mulih malah udan iki piye konsepnya? Cuaca sedang tidak baik-baik saja ini. Standby arep mulai iki wis meh magrib lho iki. Piye iki dong ora jane kok malah udan iki. Jane mangke diap ceh tadi sedina dek to. Awan nang bola wis udan. Wis terang. Tetapi iki ganeh iki. Piye iki? Masa arep nginep ning gudang bola. Kaya iso stres aku ini. Iki penake piye penake ya. Iki lek tak terjang ya plicit aku iku. Dan gak umum kira. Iki bola penake bola piye bola. Wah, oh yang kayak terus ya. Dan iki nek Iksen mati keadaane bono. Ora gelem urip mbuh gini kok. Pokoke nggon nanune iki kontake ora gelem urip kok. Gitu. Ndang-ndang wong kantor tak kebetheng bola iki ora semulih iki mbuh gini. Ngonten sik sak durunge mulih gitu. Ayo bola padha mulih. Kebetheng iki. Heeh, iki nak sah mulih ya turu kene wae ra apa-apa. Kono lho kebak kulkas kebak pangan. Turu kene ya guys ya. Iya guys, turu kene wong telu lengo-lengan ora masalah. Ora apa guys. Ini ngubungi trayek guys. Oke. Satgas RRI masalah. Awan neng kene bengi nyambi. Ngomong. Iya. Ngomong lagi geran. Cek terus lho Pak iki. Oke. Ngopi ya sik, dendakani. Iki soalnya iki lek mulai rodok wengi aku. Aja lek bosku teko ditakokne dhisik aku iki. Hah? Ditakokne dhisik aku iki. Lah piye? Ya ditakokne. Nyapa ning kono nyapa ngono. Oh. Lek Repot tuh guys. Nunggone Mbak ini garap laporan wis ngono. apa diterjang iki? Tadi piye bola iki bola he? Lah iso mulih bola dan iki. Ya saya terus sih malahan gamput. Anggo panel, ya. Cara membuat panel. Iku dengare tak anu sih. Apa jenenge? Ngupload video sih lek ngono. Nawang kok bareng upload video iki di YouTube. Engko langsung terang gitu. Cuacane lho kaya ngono. Pendung putih iki nah awet iki ora terang-terang iki. Sian ora masuk akal iki udan. Mang lho awan mang lho ora terang-terang iki. Jan ganggu wong garapan ae. Iki bola iki nek pit CB nah ya. Ida ini berdiantan bola. Berdiantan ganti apa ya Dek? Ganti iki ya tau apa jenenge manipol. Manipol apa iki? Nek mbok liyane ora arti aku iki kancaku sing gantani. Seradong aku iki. Jujur rek bola ya, aku lek yang sepeda kira tak mudeng jane. Mbuh. Piye iki? Penting kena nggo mlaku wis lah aku ora iya ora mudeng iki. Mudeng kuwi ngisi bensin tok iki piye iki. Sekali wong wedok elek ngene.
Loh, saya terus ya bolo. Keren sih kan kita. Ya sono iki pertandingan sik bolo ya. Tak anu. Prepare. Tak terjang harapan iki ora ngurus aku juga. Wes. Us.